Kula niku ditakoki, nakokne nyapa kiai kok kudu sugih. Aku iki gak ngomong kiai kudu sugih, tapi kiai kudu ngetokne sugih. Senajan gak nyekel duit. Sebabe wajah kiai iku nek peteng gak ketok bahagia, iku pelanggaran. Mergo wong sing paling kudu ridho kambek dum-dumane Allah Subhanahu wa taala iku kiai. Jadi kiai iki masih ora keninge gak sehat, masih dapure gak patek istiqomah mbeluke, dia harus tetap menunjukkan bahwa dia baik-baik saja. Syukur-syukur sugih akhirnya. Mergo sunah Mbah Kanjeng Nabi nek ana wong mati sing berangkat nih kiai, iku kiai niku pantese kaya Kanjeng Nabi. Pripun niku Gus? Ya diomongi tangga-tanggane niki jenazah. Selama tetanggan perseduluran kali jenengan sedaya nek gadah utang jenengan madosi kula sing mbayari. Iku Kanjeng Nabi. Nek ninggal warisan ben didum anak putune. Lah kiai al ulama iku warasatul anbiya. Dadi gak pantes nek kiai berangkatne jenazah terus bahasane kaya bahasane mudin. Iku lho sing nyebabi kiai kudu gagah, Pak.